Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Haj Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa usulihim wa furuhim wa hadrati ruhi abi wa ammi wa usulihim wa furuhim wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-qubur min hadhihi al-majlisah wa jami'i ahli al-qubur min al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwati min syarqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikhina wa khususan man istama'na lana bisababihi wa li ajrihi wa khususan Syaulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fit dharaini. Amin ya rabbal alamin. Matur suwun kagem sedaya kang rawuh. Iki ngaji nek gak ana wong iki ya kula kaya wong gendeng ta mriki. Sing penting jenengan dugi. Kula dugi piyambak plong-plong terus maca kaya wong gendeng gak iso ngawiti. Dadi kula matur suwun dhateng sedaya sing rawuh hari ini. Pergi wayah adem-adem. Enak teng kamar, teng dalem, HP-an delok TV kali keluarga. Lah nggih. Berarti jenengan orang-orang istimewa jenengan iki. Mugi-mugi asal barokah sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah lan saking Abu Hurairah halaman 57. Nggih, jak piti. Sami. 58 nggih. Babul masajid. Radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Olang ndika sapa Abu Hurairah. Abu Hurairah bapakne kucing cilik. Ba'atha ngutus an-nabiy sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khailan ing sak rombongan jaran. Sak rombongan sing gunakno jaran. Jadi ada beberapa orang rombongan yang mengendarai kuda. Mboten rombongan jaran-jaran tok mboten. Fajaat mongko tumeka apa khailan birojulin kelawan gawa wong lanang. Iki duka tawanan duka napa mangke soalnya dicancang mangke. Farobatu mongko nyancang sapa khailan. Dadak wong sak rombongan iku nyancang wong lanang iku mau. Bisariatin hu ing rajulin. Bisariatin ing dalem cagak atau kelawan cagak min suwaril masjidi saking pira-pira cagake masjid.
al hadisan nerusno sira ing hadis muttafaqun den sepakati apa alaihi atas hadis. Maksude pas wancine perang dadak ana tawanan teko mungsuh niki terus dicancang teng masjid niki mboten napa-napa tesian. Mangke di belakangnya ada keterangan-keterangan yang kita kadang melakukannya di masjid. Kita tidak sadar. Duka jenengan wis weruh terus komo-komo gak weruh utawa lali utawa belum tahu ilmunya. Lah kadang wong ngeten. Hidup aku gak ngerti enak yo gak dosa. Saiki wis ngerti tibake kok ngene gak oleh. Malah dosa. Mboten wonten. Jenengan enggak ada ilmu mestine mboten wonten. Jadi ganjarane pados ilmu. Terus jenengan semerep ilmune niku gak oleh. Terus sik jenengan lakoni semisal. Niku sik katahan jenengan pados ilmu niku daripada dosane jenengan nglampahi. Tetep dosa wong isra ilmu wis dilakoni. Tapi sik katahan ganjaran itu yang pados ilmu. Sebaliknya wonten goblok tiyang goblok mboten semerap ilmune nek zina niku dosa. Terus nglampahi zina dengan alasan aku gak ero kok. Namun zaman saiki kok gak ero zina dosa iku. Tapi nek ndok desa mungkin sodo aneh zina. Nek teng kota niku biasa. Sampai ana wong naudzubillah pacaran nang gak nglakoni ngono ndok kota. Niku koyo gak pacaran malah. Tambah sama-sama teng luar negeri pun biasa ngoten niku. Sampai koyo-koyo gak diarani dosa. Lah tiyang sing mboten semerap ilmu nenek ikut niku dosa terus dilakoni. Salah satu pendapat boten dosa cilik malih, dosa gede mergi napa? Goblok niku maksiat tertinggi. Tiyang bodoh niku kemaksiatan tertinggi. Sing tiyange mboten purun belajar. Lah sik belajar yamun-yamun kok sik gak ngerti, benten malih. Wonten soalnya kathah tiyang sing kadang dia tidak tahu, bodoh lah bahasa kasarnya bodoh, goblok. Jadi Pak Yai Gofur itu goblok banget ya. Tapi mboten rumangsa. Lagi ngaji ngeten mawon lho. Niku wonten sing sanjang ngeten. Ngaji yo paling yo ngono wae. Paling yo nuturi dikon lakoni apik ninggalo perkara Allah. Nah, intine ngaji ngoten tok lho. Intine ngaji ngoten tok. Lah, wonten tiyang remehno ngaji ngoten niku. Niku berarti dia sudah memulai kebodohannya sendiri. Jadi mulai dino niku wau jenengan ana wong ngomong ngono berarti dia adalah orang bodoh. Pergi semua orang itu berpotensi pandai, ngalim, berpotensi pandai dan ngalim. Syarat siji, mboten leren belajar. Mboten leren ngaji. Nek jenengan leren dengan alasan ngaji nek ngono wae, berarti jenengan mengawali kebodohan jenengan piyambak. Nah, cuman kadang jenengan kan banding-banding. Aku ngaji amun kok gak koyo Gus Bahak lho ya siji lho ya. Ya siji. Kok dibandingno barek wong sakmono ngalimi. Membandingkan saja sudah tidak boleh kok. Kita boleh membandingkan tapi dengan diri kita sendiri. Jadi hari ini saya bandingkan dengan hari-hari yang kemarin. Saya harusnya lebih baik daripada hari-hari saya yang lalu. Nah, itu boleh. Hari ini harus lebih baik daripada hari yang kemarin itu boleh. Membandingkan diri sendiri dengan diri sendiri itu boleh. Tapi dengan orang lain tidak boleh, tidak baik itu. Apalagi jenengan sing bandingno tiyang. Sama nih lho, gak kaya wong eko, tambah nemen. Wong awak sampean sampean bandingno wong liya ku mboten angsal kok. Apalagi sampean bandingno wong liya. Kok eko lho apian. Dapuran kok ngene wae niku mboten sae. Kula lajengaken. Wis ditawan niku mboten napa-napa. Ditawan teng masjid dicancang mboten napa-napa. Kula jangken nggih. Wa anhulan saking Abu Hurairah. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Sengaja kula waos terus mergi niki donga nggih. Anna Umar ing sak temene Sayyidina Umar. Nek wonten kalimat ain mim ra mboten wonten wawune niku berarti Umar. Nek wonten wawune ain mim ra terus wawune niku Amrun macane nggih. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Umar. Marro iku liwatan mlaku sapa Umar
Bihasanin kelawan Hasan asmane tiyang Ibnu Sabit Syair Rasul, berarti mboten putune Kanjeng Nabi. Iki anake Sabit. Bihasanin kelawan Hasan jeneng wong. Yun sidu kang mana asale niku rengeng-rengeng. Tapi kados niki rengeng-rengeng sing diperbolehkan kula gantos mawon. Yung sidu kang solawatan. Sopo Hasan fil masjidi yang dalam masjid. Fala hadzo banjur mendelik. Wis langsung saya Umar mendelik. Pro ana wong nyanyi-nyanyi solawatan ndok di masjid, pendelik. Sek guru ngomong kayak mendelik tok. Ilaihi marang Hasan. Faqala banjur ngucap sapa Hasan, qad kuntu ana sapa ingsun, kun sidu iku solawatan sapa ingsun utawa rengang-rengang sapa ingsun. Fihi ing dalem masjid wa fihi lan iku ing dalem masjid man utawi wong, maksudnya Kanjeng Nabi. Wa kang iku utawi ya man khairun iku luwih bagus mingka tinimbang sira Sayyidina Umar. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi atas hadis. Wis pokoke nek ana lagon-lagon hukum asal niku haram. Hukum asal ya. Wis sampai Sayyidina Umar ini merasa nek ana wong dadak lagon-lagon nduk nggone masjid gak seneng deh. Ki ana wong nabuh apa rebana sak bidi. Klepak-klepak blung. Sayyidina Umar mendelik langsung. Sopo iki? Kok wani-wani sholawatan, wani-wani nyanyi ndok ngene masjid pendelik. Lah, ternyata Hasan iki sedok pinter. Cah cilik tapi cerdas. Mungkin nom-noman lah. Terus sanjang ngeten. Kosek Sayyidina Umar kosek. Aja mendelik dhisik. Mbok nek sampean terlalu mendelik nggare darah tinggi. Kosek. Biyen aku tahu ngene ndok gone masjid. Yo selawat ngene ya. Lah Kanjeng Nabi meneng ae. Yo gak nglarang, yo gak ngloroi, yo meneng ae. Menenge Kanjeng Nabi niku jadi hadis. Boten ucapan, boten perbuatan, nggih. Tapi meneng tok itu dadi hadis. Oh berarti diperbolehkan. Nek dilarang pasti dilarang. Lu gak oleh iki haram. Kanjeng Nabi kok meneng berarti boleh, tapi Kanjeng Nabi gak nglakoni lho. Jadi Kanjeng Nabi mboten nderek terbangan mboten, meneng ae. Roh meneng, ya wis. Berarti kan diperbolehkan. Jadi sholawatan diperbolehkan. Tak gawe sholawatan. Soalnya kok ono sing gak oleh ya. Podo-podo rengeng-rengeng tapi gak oleh. Nanti ada. Lah, mangke kira-kira sampeyan iki klebu sing ndi? Klebu sing oleh apa sing gak oleh? Moga-moga. Wa anhu pinarak Mas Manan. Wa anhu lan iku saking Abu Hurairah. Gitu ya Abu Hurairah. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapane wong sami iku krungu sapa man. Rajulan ing wong lanang. Yan sudu. Nggih, yan sudu. Yan sudu kang ngumumno. Nah, nek mau maknane rengeng-rengeng, iki maknane ngumumno. Sapa rajulan. Ya, sapa rajulan dolatan ing barang kang ilang. Fil masjid ing dalam masjid. Wes suatu ketika ana wong barang ilang. Iki barang sing apa iki? Apa kok kunci kontak ilang? Semisal, apa duit ilang? Ataukah barangnya ilang iki ndok tempat lain tapi ngumumno ndok masjid? Kayaknya yang terakhir ini. Jadi ilangnya ndok ndi, tapi nang masjid nek umumno tok. Sapa sing nemu duitku 10 juta? Pokok ilang ndok desa iki. Tapi nek kontak kari ndok kono terus goleki ya kaya isih maklum ya. Utawa rono nggo duit semisal lah kok ilang, mungkin saya maklum. Tapi nek ilangnya tidak di masjid, tidak di area masjid. Lho desa kono semisal. Terus nang masjid mergo nyilek mikir iku mau semisal. Lah, ini bagaimana reaksinya Kanjeng Nabi? La rodda. Falyakul mongko
becik ngucapo sapa sira. Terus Kanjeng Nabi ngomong ini, la rodda ora bakal balikake ha ing dzalah. Allah sapa Allah alaika ngatasi sira. Fa inal masajida mongko sak temene masjid lam tu bena. Iku ora den bangun apa masjid. Apa masajid iki. Lihadza kanggo ikilah yan sudu. Jadi masjid iku gak kanggo ngumumno apa kanggo goleki barang sing ilang. Lah iki bisnis ono sing pernah ya hati-hati sampean. Ilange kanduk masjid kok ngumumnoe ndok ngene masjid. Pak nek ngumumno wong mati piye, Pak? Lho kan gak ngomongno barang ilang iki. Itu urusan nggih urusan keagamaan juga nih mboten apa-apa. Sing mboten asal iki barang sing ilang. Nek nyawa sing ilang mboten apa-apa ten mriku nggih. Nek barang ilang mboten angsal. Kedah atus. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sudah jelas hadisnya adalah hadis sahih. Jadi masjid itu memang harus kita makmurkan, tetapi cara memakmurkannya harus sesuai syariat agami. Boten jenengan terus menggunakan logika tok wae. Sawangan ini pantes boten. Jadi wonten aturan-aturane. Sampai wonten tiyang di beberapa keterangan wonten tiyang dadak ngumumno urusan politik terus teng masjid. Niki wis mboten karo-karuan iki. Teng mriki mangke wonten, tapi kula ibaratkan dengan berjualan. Niki sangat bahaya sekali. Kula lajengaken iki. Wa anhu lan iku saking Abu Hurairah radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Anna Rasulullah ing sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah. Idza ra'aitum nalikane ningali sapa sira kabeh man ing wong. Lah niki. Ya biu kang dodolan sapa man. Au ya betau utawa tuku sapa man. Sitoke dodolan, sitoke tuku, otomatis nek ana dodolan ya ana wong tuku. Lah niki pripun niki hukume niki? Atos-atos niki. Fil masjid ing dalem masjid fakulu mongko ngucap sapa sira kabeh lahu marang man. La arbaha ora bakal badi, ora bakal paring badi. Allahu sapa Allah tijarotaka ing dagangan sira. Boten kinten untung, boten kinten barokah, boten kinten dados sugih jenengan. Tambah ajur. Ana wong dagang ndok gone masjid kok tambah sugih, hati-hati niku istidraj. Iso-iso pangeran ngelulu sampean. Ngelulu niku kados jenengan ditekani wong ngemis. Niku umume tiyang langsung sampean paringi arta boten saking senenge jenengan teng pengemis tapi saking beleneke. Dadi jenengan semisal nggih tambah kathah maksiate, ngapunten tambah kathah maksiate kok tambah kathah rezekine niku hati-hati. Niku kadang istidraj. Jadi niku dilulu pengiran sampean. Saking beleneke pengiran. Cek gak kakek ndonga stamai wae cek gak ndonga aku blenek karo saiki. Tapi nek jenengan ndonga mulai cilik sampai tuwa sik gak dikabulno. Wah iki berarti jenengan disenengi karo pengiran. Kados jenengan diparani pacar sampean utawa wong sing paling sampean senengi. Njaluk napa mboten kira langsung diparingi. Dijak ngobrol dhisik. Suwi wis oleh 5 jam akad timbul lagek diparingi. Berarti iku saking senenge. Dadi jenengan ndonga yamen 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun sik gurung diijabah. Iku saking senenge pengiran karo sampeyan. Aja suudzon. Aja sampean terus melet karo ngene. Enak yo, iko kiai iko ndonga gek sediluk langsung diijabah. Belum tentu. Iso uga iku ujiane kanggo kiai iku mau. Atau memang dongae wis pirang-pirang tahun kepungkur. Cuman diomongno, wah kula ndonga langsung ijabah asine wingi mula iku. Kula disanjangi karo Yai Ghafur niku wonten wiritane Yai Ghafur sampai sakniki tetep didamel. Niku mau sholawat nariyah. Terus Yai kepengin sugih niku. Niku ya mbak cerita, niku 20 tahun ke atas baru cair.
Jadi ndonga maca salat nariyah 20 tahun duka 30 tahun. Baru terbukti muncul kekayaannya. Sebelum itu ya sampe jeber lambe. Jadi dibaca terus salat nariyah 11 kali ba'da salat wajib. Bene sampean kepengin, aku kepengin cah pengen sugih. Aman maca niku. Kok gak sugih-sugih? Pasti binjing sugih. Binjing teng akhir pasti sugih. Saldone akeh kok. Cuman dereng cair ngoten mawon. Cair teng mriku. Saiki karek sampean ngene ae, kepengin cair teng mriki napa cair teng mriku? Wah, cair karek kali-kaline boten saged. Kudu milih salah siji. Ya Ghafur hanjang ngeten, aku sugih nduk donya iki. Duitku kudu entek kanggo bangun pondok. Nek tak gawe foya-foya, yo hal apa-apa. Wong aku ndongaku paine murni kanggo sugih. Jadi ya Ghafur pun sanjang, aku ndonga pengen kanggo sugih, gak kepengen ganjaran. Nek aku njaluk ganjar yo gak dene sugih. Jadi kudu siji, sama ndonga kudu siji. Apa siji? Ojo kakean ndonga diropel-ropel. Ya Allah kepengin sugih, bojone ayu, omahe gedhe, mobil akeh. Yo gak ijabah kabeh. Di siji apa kowe? Kadang sampean kan ndonga wis serakah. Kok wae diwaca. Saharat-harat. Ana sing ndonga iku suwi. Mari salat gak mari-mari ndonga. Ya pleng ngono-ngono wae. Iku kakean iku overload tuh sampean iku. Malaikat bingung nyateti njaluk apa wae cah iki yo. Takon artine mboten semprap artine. Wah, blaen ta ben. Gak usah kakek yo siji ae. Asine sing ndonga sing paling enak iku setunggal napa? Rabbana atina iku tak cukup. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah aman ya. Sampai gak keturutan duwe bojo jenenge Hasanah. Hasanah cukup. Fid dunya hasanah, akhirati hasanah nih. Kula ajengaken. Wis atos-atos nggih. Di teng masjid niku atos-atos. Jenengan remen teng masjid oke lah, tapi wonten beberapa aturan sing harus dihindari kados dodolan. Makanya ndok masjid iku ampun aja sampai biasanya sampean kan rasa-rasan kan. Rasa-rasan itu hiburan ya. Jare Cak Fidin the power of rasan-rasan. Mergo tak rasani akhirnya berubah wong iku. Ya tapi juga nemenan Cak, tetep rasa-rasan iku dosa Cak. Kadang rasa-rasan dadi hiburan. Jadi mlaku rono, mlaku rene kok gak enak kabeh, tapi nek rasa-rasan, wah suwengi. Koyo bener-bener dhewe ngono padahal. Padahal sing ngrasani ya penuh dengan kesalahan. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa an-Nasa'i Imam Nasa'i wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa hasana lan milang-milang hadis hasan sapa Tirmidzi hu ing hadis wa an Hakimin lan saking Hakim bin Hizamin putrane Hizam radhiyallahu ridani Allah sapa Allah anhu marang Hakim. Hakim adalah sahabatnya Nabi yang berasal dari suku Quraisy ya. Tengah ndapi wonten keterangan. Kala ngendika sapa Hakim, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tuqamu ora kena den lakoni al hududu apa hukum had fil masajid ing dalam pira-pira masjid. Wala yus takodu lan ora kena ngelakoni hukum kisos fiha ing dalam masjid. Rawangi riwayatake hu ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad bin Hambali wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud bisanadin kelawan sanad dhaifin kang dhaif. Senajan niki sanate dhaif, tapi tetap harus kita berpegang ya. Jadi kita dilarang melaksanakan hukum had di masjid ataupun hukum kisos. Hukum had niku hukum yang sudah ada nas di Al-Qur'an, kados yang sing zina niku harus zina sing muhsan ya. Niku harus dirajam. Itu namanya had ya. Tidak bisa dinyang gitu. Ini kalau dilakoni berarti jenengan dosane double-double kan. Utawa nyolong diketok tangane.
Niku had. Nek kisos niku kados jenengan ngeplak koncone. Kan iso diganti dengan denda. Ya wis, kowe ngeplak aku pisan berarti 1 juta. Nah, gak apa-apa. Nek gak trimo kudu keplak-keplakan. Mergo teng Al-Qur'an wonten kata-kata asinu bisini. Nek sampean dicoplokno untu ya coplokno dhewe untune kan. Nek sampean dituthuk lambene tuthuk dhewe lambene kan. Dadi nek kisos niku sifatnya sosial bisa diganti dengan diat atau denda uang atau apalah bahan harta pokoknya. Tapi ini had niku mboten saged karena itu memang keputusan sudah ada nas dari Al-Qur'an dan hadis seperti mencuri harus dipotong seperti itu. Nah itu tidak boleh dilaksanakan di masjid. Mesti niki ndok jerone ya di halamane mboten napa-napa, tapi di jerone mboten masalah. Kenapa seperti itu ya? Untuk menghormati keberadaan masjid. Nah, mosok kok rajam nang jero masjid. Ya kan malah piye ono geteh ono macam-macam lah. Jadi tidak boleh. Wa an Aisyah lan saking Aisyah radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anha marang Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah usibu catu to terluka Sa'dun sapa Sa'id Sa'dun sapa Sa'ad salah satu sahabat yang meninggal saat perang napa nih Khandaq. Saat durung meninggal niku luka parah. Yaumal Khandaq ing dalam dinane perang Khandaq. Khandaq niku maknane parit. Zaman biyen niku perang niku mek dibatasi kalian tembok benteng. Lah, kemudian muncullah sapa Salman Al-Farisi. Salman dari Paris niku bahasa sakniki napa? Ale Gus ini. Parit. Mboten, Al-Farisi niku. Persia nggih, dari Persia nggih. Lah terus akhirnya idenya Salman niku membuat parit atau koyok kalen ngoten. Sing kira-kira jaran niku gak iso ngelompat. Lah untuk perang Khandaq mau bener memang bener punya kekuatan untuk menuju menang. Tapi banyak sahabat yang meninggal, termasuk saat ini meninggal. Lah pas wae luka niku lan apa? Ah niki fadroba banjur gawe alaihi ing atase rujuke pundi niki. Saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haimatan ing kemah. Jadi kemah itu ke bahasa Arab, haimah. Haimatan ing kemah fil masjid ing dalam masjid. Zaman biyen masjid itu kan ya lemah biasa ngono wae. Akhire nggawe kemah ndok gone masjid ngono ku mau. Liyaudu supaya bisa nyambangi sapa nabi hu ing saat mingkoribin krana parah. Cikne Kanjeng Nabi iso nyambangi saat mergo luka parah ya wis dirawat ndok kene wae, ngedekno tenda. Senajan jenenge luka parah ya mungkin ana geteh ana apa. Ya wis lho kono gak apa-apa. Tapi nek saiki ya koyo gak mungkin gawe tenda. Sing mungkin ngeten, ana bencana semisal. Terus tempat evakuasi rumah sakit agak jauh do masjid ae. Ndak apa-apa. Jadi ana bencana sifatnya darurat mengancam nyawa ndak apa-apa. Kita sementara mengungsi di masjid barang menapa wonten banjir, corona tuku nopo. Terus sementara mengungsi di masjid. Niki dalile niki. Muttafaqun dan sepakati. Apa alaihi atas hadis. Wa anha lan iku saking Aisyah radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anha marang Aisyah. Qalat ngendika sapa Aisyah ra'aitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasturu iku nutupi sapa nabi ni ing ingsun. Wa ana utawi ingsun angduru iku ningali sapa ingsun ilal habasati marang wong habasah yal abuna kang dolanan sapa habasah fil masjid ing dalam masjid. Dolanan apa niki kados menari utawa napa rebana wae. Di keterangan yang lain niku menari sing pantes maksudnya, mboten menari sing mboten pantes.
dan bermain musik di dalam masjid. Kanjeng Nabi mboten nglarang sing tiang main musik. Tapi Siti Aisyah ditutupi matane. Nah, aneh kan? Dari kanjeng Nabi gak larang. Ojo mboten, tapi Siti Aisyah mau ditutupi mripate. Makane dalil musik pasti berbeda pendapat. Ono sing ngarani gak apa-apa, ono sing ngarani haram. Sing soto kereng haram. Sing soto enjoan wah gak apa-apa asal gak maksiat. Cuman biasane nek wonten musik-musik biasa nih, apalagi musik banter koyo son apa? Son bledos ta son apa sih? Son horeg. Lho, aku iku roh dhewe lho nggone ndi? Daerah lor kene gak tuh. Pas wae karnaval. Gak karnaval deh. Apa? Nang eno sahur jenenge apa? Patrol. Patrol. Nggawa son horeg. Lah iku mbek mendem. Ya terus piye ngono? Ya mbok poso mbok gak ya gak ero. Terus piye lho. Lah iku lho, kenapa musik kok dilarang? Itu khawatir. Nek imane kuat oke lah Kanjeng Nabi musikan. Mungkin dok kene musikan sih imane kuat lah. Tapi nek sing ndok kono-kono, mbah ndok kono kuwi endi. Gue nek keri-keri musik langsung ndas kudu goyang jan. Langsung kudu golek apa ngono. Diombe lho. Lah niku dilarangi mergo niku siarnya. Siare musik biasanya kepengen seneng-seneng dan pasti lali apa-apa. Lali utang, lali pangeran, lali macam-macam misalnya. Itu khawatir ngono. Tapi nek imane kuat yo gak lapo-lapo. Buktine Kanjeng Nabi Siti Aisyah wis ditutupi mripate wae gak sampe dilarang. Ani cak bidin, wae diseret barang aja ditutupi mati tok. Seret. Kriye musik joget gua. Gak apa nek joget niat olahraga. Ono sing joget niat olahraga. Soalnya wonten sing tahu bantah aku, apa bedanya senam kalau joget? Yo beda. Niatnya beda. Wong senam padha gerakan menggerakkan tubuh lho ya. Senam niatnya olahraga, niatnya untuk jene awak sehat. Tapi nek joget apa niatnya? Antara duit, senang-senang membuang waktu. Siarnya beda. Jadi wong mandeng wong joget kale mandeng senam niku beda. Nah, saiki kadang berubah kabeh san. Wong senam saiki iku pakaiane gak karo-karuan. Khusus sing wedok. Wah. Sak biten tambah seneng. Normal. Wong sing senam kok wah, nah sing lanang gak pate seneng. Seneng delok wae. Embo. Senang gendut senam. Berarti normal sak bidin seneng rong wong itu senam normal berarti. Sak normal. Al hadisan terusno sira ing hadis muttafaqun den sepakati apa alaihi atas hadis. Hadise muttafaq alaih berarti diwaratkan oleh Imam Bukhari Muslim. Wa anhalan saking Aisyah radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anha marang Aisyah. Anna walidata Saudai. Ing sak temene walidah budak kang ireng. Juga kok wonten kata-kata kang ireng barang. Jadi mungkin dari suku Afrika atau apa ya. Jadi budak tapi kulit hitam. Kana iku ana sapa walidah. Kana iku ana laha iku kedue walidah. Khibaun apa kemah fil masjid ing dalam masjid. Salah satu budak itu ada budak wanita kulit hitam. Itu ada yang mendirikan kemah di masjid. Fakanat mongko ana sapa walidah. Takti iku kadang-kadang nekani sapa walidah ni ing ingsun. Fatahaddatsu mongko omong-omongan sapa walidah indi ing dalem ngerso ingsun. Ana budak wedok dari suku kulit hitam mendirikan tenda di masjid. Kanjeng Nabi tidak melarang. Budak iki mau kadose ngelayani Siti Aisyah. Kala-kala marani Siti Aisyah guyon-guyon ngobrol bareng ndok ngene daleme Siti Aisyah. Kanjeng Nabi gak ngelarang. Tapi nek sing mau apa mau atus ngumumno barang ilang barang mau dilarang.
Mendirikan untuk had dilarang, tapi niki mboten napa-napa. Al hadisa nurut sira ing hadis muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Wa ana Anasilana saking sahabat Anas radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Wala ndika sapa Anas, wala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al busaku utawi ngidu meludah fil masjid ing dalam masjid. Nek zaman biyen yo oke lah tanah pasir sama nidoni. Saiki ya ndak mungkin. Plesteran apa jenenge? Marmeran misalnya. Saiki malah granit ya. Sak dhuwur granit apa Mas Abil? Ono mana sak dhuwur granit kok. Misal sampean ngidu wah pemanan riya tangi turu ngeriak itu basin iku. Ampun ngantos nih saniki. Nek biyen gampang. Khotiatun iku kesalahan. Wa kafarutuha. Lan utawi kafaroe khotiah. Dafnuha iku mendem busok. Ya wis teko diuruki barek pasir ngono ae. Biyen zaman Nabi. Lah saiki ya aja, Mas. Saiki aku ngarani sampean dosa gedhe sampean ngidul nggone masjid lho. Aja iku sing ngresiki ya gila, sing pek salat yo tambah nemen, iki sapa kok ana idul kene. Jadi jangan masjid tempat suci jangan dibuat seperti itu. Lah ana wong ngapunten ya. Sampai pacaran lho ngene masjid. Wah niki kenemenan punan iki. Yo sengidan jekake tok wong lho masjid. Ana CCTV wah. Lah iku wonten nih. Zaman saiki namanya globalisasi kan lho ndi langsung ro. Lah iku wonten nglakoni ngoten utang masjid. Wis ampun ngantos jenengan sami ampun ngantos naudzubillah pokoke. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Tunggal malih. Wa anhu lan saking Anas radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Kala ndika sapa Anas, kala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La takumu ora bakal jumeneng as-saatu apa kiamat. Hatta yatabaha iki hati-hati. Saya kok cak nasil gak teko iki. Cak nasil teko ono tak kon nyampekno iki. Nang gone Pak Takmir. Yatabaha kang api-apian. Sopo annasu menungso. Fil masajidi ing dalam pira-pira masjid. Samane kepengin kiamat itu ditunda. Terus karo Gusti Allah. Ojo api-apian masjid. Pokoke cukup gawe salat pantes layak digawe salat. Ojo api-apian niki dasare. Kami gak tahu ngaji. Lah iku, mau Cak Nasir tak enteni Cak Nasir kok piye wae. Wayahe ngaji Cak Nasir dulu. Jadi ojo api-apian masjid. Memang kita boleh fastabiqul khairat boleh. Kita berlomba-lomba dalam kebaikan, tapi wonten nas ngeten. Jadi nek sampean kepengin urip donya iki tambah suwe tambah apik. Gak moro-moro temur kiamat nggih. Iki ojo api-apian masjid. Sing pantes mawon pantes, layak digawe salat pun cekap. Nek jedinge mek siji yo ditambahi, jeding siji kok ditambahi. Tambah ge menara. Semisal. Nek masjid kono nduk ngene gak kok. Jedinge mek siji jan. Nggih menara. Yo apik sih menara gawe azane iki. Masjid nduk kono masjid kene aman nduk kene. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa al-khamsatu imam kang 5. Illa Tirmidzi kejaba Imam Tirmidzi wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis Ibnu Khuzaimah sapa Imam Ibnu Khuzaimah. Pun tutupe kinten sikap semanten. Gak suwe-suwe. Wonten pertanyaan. Cak Bidin. Monggo. Boten. Sama iki remas sampean iki. Ngantuk. Manut atasan. Monggo di waos donga dari yen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika
ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.